Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing penting kula kalih perangkate pun njaluk ngapura nggih. Jengane ngapura niku mboten nek bodho tek. Matur suwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun saking penjaripun Bapak Kades Bapak Pusri sampun kepareng-paring pangandikan tawajana. Alhamdulillah ingkang diarep-arep sampun rawuh Bu. Maces nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Sinambi menika panjenenganipun Romo Kyai Haji Ahmad Muwafiq sarjana agama Sumenewi Saltawis menika dipun paringi setunggal lagu kanthi sumangga kadang panitia samangke anggenipun badhe ngubengaken wujudipun kotak amal tiket swarga. Lan nyuwun sewu samangke salebetipun panjenenganipun Gus Muwafiq utawi Romo Kyai Haji Ahmad Muwafiq sarjana agama paring pangandikan maido hasanah dumateng sagung para kadang pedagang nyuwun pangapunten awun rimariwi wonten ngajeng dumateng kadang-kadang rebana Alfada Magelang semoga kepareng paring lagun setunggal lagu hangiringi kadang panawuda dharma kadang panitia anggenipun ngubengaken kotak amal semoga. Allahumma sholli ala Muhammad. Muhammad kepareng samangke dugi sampun kepareng samapta ing gati saking diri panjenenganipun Romo Kyai Haji Ahmad Muwafiq sarjana agama kepareng paripun maido hasanah ingkang satawis samangke kalajengaken wawasan hastung Gorapurna katur panjenenganipun Romo Kyai Haji Ahmad Muwafiq sarjana agama wekdal kula aturaken semoga wis padha mawon tukang sone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi
wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai kalau hormati khususipun punya Yani sekeluarga. Apunten ken transite bareng ngaji mawon. Paling kula kengantuken nang lawang demit nih. Oh pingit lawang kok lawang demit. Sepuh ini sepuh Pak Lurah yang kalau hormati Pak Camat, Sedaya Muspika, Polsek dan Ramil, para rawuh, para hadirin wal hadirat ingkang mulya. Wangsal pesenan ken tawasul teng Mbah Kyai Dadu Ngawuk. Nggih. Danyange mriki. Dadu Ngawuk. Danyange mriki. Pada Dadu Ngawuk iku sing ngangon celeng. Lho nggih. Dadi rajane sing pawang celeng Mbah Dadu Ngawuk. Dadi mriki mbiyen kathah celeng. Aduh lonceng cerak celeng. Wong Temanggung mriki lak cerak lonceng. Aduh celeng mriki lak cerak celeng atau lonceng. Nggih niki acarane merti dusun lawang pingit lawang. Lawang demit. Lho guling niku. Nggih. Sampean selehno ngono. Komplit ana kopine barang. Ono tae. Hitungane. Ono pokari. Ono aqua. Ono niki sampean go balik iki. Wis kekno bocah-bocah iki nyanyi. Iki sing iki kene. Alam. Sariawan pasane. Ketek. Iki acarane merti dusun. Merti dusun niku acara nama yang terkait penamaan secara budaya. Merti dusun, sedekah bumi, termasuk khol niku penamaan berdasarkan budaya dan agama. Nah, tapi ini administrasi pemerintah biasanya hari jadi. Sing luweh tuwek meneh nyadran. Nggih nyadran. Niku sing paling tuwek. Nah, nyadran utawa sedekah bumi niku sing paling pokok napa? Ngeling-eling para sesepuh sing babat alas lawang pingit lawang. Kelingane lawang demit pingit lawang sing babat alas. Ikan mboten mesti terus ngerti-ngerti sampean ono kan mboten ngoten. Ya waune niku paling wong telu, wong papat niku jenenge napa sing babat alas. Nah, sing babat alas niku nek cara wong Jawa wong tuwek cikal bakale menungso sing tuwek. Niku nek cara wong biyen niku jenengene danghyang. Nah, danghyang yen. Nek pangeran niku Sanghyang. Nek wong tuwek danghyang. Dijikuk gurine tok eyang. Nek lurus danyang. Jadi niku basa Jawa. Jadi nek danyang, eyang, danghyang niku padha wong tuwek sesepuh. Basa Arabe niku syaikhun suyuh. Basa Londone grandma, grandpa, old man. Basa Cinane oma, opa. Basa Jawane danghyang, eyang utawa danyang. Tadi danyang niku sanes demit. Saniki lakan ati yang salah paham dikira danyang niku demit. Nah, anak putu niku mbiyen nek
Apa-apa niku takok teng eyange ini, yang aku arep nandur pari kapan? Arep mantu kapan? Oh, engko tanggal semene dina iki. Nah nek pun dijawab kali para dangyang, para eyang niku wau diestokno. Nah ngestokaken dawuh para sepuh, para dangyang niku namine dawuh ingkang dipun pundi diestokno. Dicekel tenan niku namanya dipundi. Nah sebab para dangyang niku dawuhe dipundi diestokno, mila para dangyang diarani pepunden. La omahe diarani punden niku. Dadi punden niku omah. Sanes demit niku. Omah niku punden cara kuno, cara Arab niku baitun. Cara Londo house, home. Cara wong Jawa kuno punden. Nah, anak putu suwe-suwe merantau kaya wong mriki to, ora kabeh manggon mriki ta anak putune. Ana sing teng Semarang, ana sing Surabaya, ana sing teng pundi lah. Ngoten niku kangen setahun pisan pengen mulih. Kangen Mbah Buyute niku wau, gawakno oleh-oleh. Nah sing dipetakno oleh-oleh niku dilalah ana sing wis mati. Lah mila sebab wis mati disembahyangi, ditungakno. Gakno panganan ditungakno. Lah tekane anak putu ndongakno para dangyang niku upacarane namine serodo. Nah sebab upacarane namine serodo mila nek dilakoni jenenge nyadran gitu lho. Terus dikandani Mbah Buyut mikir rung mati meng pindah jagat cilik ning jagat gede. Nggih. Alam donya ning akhirat, isih urip ning kono meng kowe ra ro. Nah sebab isih urip mula merui kaki danyang nini danyang. Ngoten niku asale. Niku suwe ngoten niku. Terus Islam dugi. Islam niku ya ngulangno aja lali Mbah Buyut. Pokoke Mbah Buyutmu sing lawas-lawas aja mbok lalekno sing babat alas. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko nguri aja lali ndongakno sing lunga dhisik sing gawa iman. Mula Islam niku petilasane wong biyen ya diopeni. Kados Ka'bah niku. Niku petilasane wong pertama kali sing nyembah Gusti Allah. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah wa hudal lil alamin. Niku jenenge Ka'bah niku panggonane wong kawitan nyembah Gusti Allah. Lah nek panggonan menungso kawitan sing petuk nang donya pertama kali antarané Siti Hawa kali Nabi Adam niku namine Jabal Rahmah. Nah, menungso niku tahu kehilangan arah hidup karena ra kenal pangeran, sebab ono menungso sing ngaku dadi pangeran, dadi Gusti Allah. Mila terus petilasane niku wau sing wis ilang digoleki kali Nabi Ibrahim, padosi kali Nabi Ibrahim. Gawa anak, gawa bojo Siti Hajar dibeto kali Ismail. Bareng dibeto kepanggih terus ndonga Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Lepas ndonga niku saking mantepe ndonga, tapak kakine Nabi Ibrahim niku mancep teng watu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bahinge kiai ya padha suarane acing. Dah. Saking tenane anggene ndonga nyitak sikil. Nah, napak kaki niku terus akhirnya dikenal kanthi jeneng Makom Ibrahim. Sampai saat ini kita citak sikilin Nabi Ibrahim. Anggene Nabi Ismail ngrewangi gawe Ka'bah, iki ditengeri namine Khijir Ismail. Melayu-melayune Siti Hajar ditengeri kali Sofa Marwah. Anggenipun Nabi Ismail kali Nabi Ibrahim balangi setan ditengeri kantian Jamarat Ula Wusta Aqabah.
Nah, bareng ngoten niku Mekah niku Ka'bah niku Mekah niku kotong. Mboten enten nabi malih wong Nabi Ismail pindah datang Filistin. Nah, sampai akhirnya sekitar tahun 571 diparani nabi malih kanggonan nabi jenengane Nabi Muhammad. Dan Nabi Muhammad niku manggoni Mekah ning sing babat alas Nabi Ibrahim mula danyange Mekah niku Nabi Ibrahim mula Kanjeng Nabi ora tau lali amben dina kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Niku sampean setahun pisan nek Kanjeng Nabi bendi nau anggen ndongakno. Lah mula Islam niku nggih duwe ajaran aja lali tilase Mbah Buyut sing lawas. Mila bekas petilasan lawas nek iso iki paranono. Mula nek Islam wonten ajaran umroh, wonten ajaran haji. Begitu umroh haji kan sampean napak tilas tinggalane Nabi Ibrahim. Siti Hajar sa'i sampean ron dikit terus kan nang Kijil Ismail. Terus balangi setan niku napak tilas niku. Bareng ngoten niku terus teng Jabal Rahmah napak tilas Nabi Adam lah. Zaman Nabi Adam rungeneng topi mulu sampean ra entuk topian. Zaman Nabi Adam deleng enten mesin jahit mulu ikhram ra entuk nganggo mesin jahit. Ae rungono dodol simpak zaman semono mulane ya. Tapi nek Nabi Adam swidak dirok ya simpake sak pira gedene. Nabi Adam itu gede 50 meteran lebih niku. Wathoke sak pira kira-kira. Dan niku mlawak dhewe nyuntuh nek napak tilas sejarahe wong lawas ya padha ora entuk jahitan, ora entuk katokan, meng kain dislempangno ngoten kados awal menungso. Sampeyan iso rono, ngoten Islam kan mulangi ngoten niku. Lah teng mriki nek sampean ra iso rono ya online ngoten mawon. Fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Pokoke sing penting ngadep rono. Lah jenenge online ya kadang sinyale hilang. Wis ngoten niku lamun biasa online gitu mutut-mutut. Allahu akbar. Inni wajjahtu wajhiya. Ada ana bakso liwat sinyale hilang. Ana ding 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 bakso. Allahu akbar. Ora gerata-gerata ya Allah kopiku kudanan. Lagi Allahu akbar. Inni wajjahtu wajhiya Bu. Sarunge bolong jenenge online nggih sinyale kadang ilang niku wau. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a. Suwe ora enak atau inae ngopo itu lah nyalilang. Dadi mlana dhewe nek ora iso rono kongkon rono. Lah Kanjeng Nabi wong ditinggali Mekah Ka'bah, mula Kanjeng Nabi ora tau lali karo Ka'bah. Amben taun pisan Ka'bah niku diganti bungkuse, diumbah kiswae diganti, kuwi resiki ngangge banyu Zam-zam. Lah niku wau kelas internasional. Lah awak dhewe wong ditinggali demit apa pingit lawang ya merti dusun utawa bersih meng kelase kelas desa sing wau niku kelas internasional. Meng ngono niku tok lah sine. Ana sing ditinggali keris ya ngumbah keris. Lah ana sing ditinggali manuk ya ngumbah manuk adus setahun pisan. Skalane niku yang ini kelas internasional sebab kelas nabi, kelas nabi-nabi ini Allah kene ya kelas sing babat alas desa. Mula terus akhirnya wong setahun pisan ana sing ngarani khol. Nggih. Nah, sebab Islam yang ngulangi ngoten iki padha mulane dhewe ya tilik kuburan setahun pisan.
Terus teng mriku dikandani mbah buyut murung mati padha ae isih urip. La taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun. Aja mbok arani mbah buyut sing mati ku mati isih urip walakil la tasyurun ning sira ora ngerti. Sebab isih urip mulo ila hadrati ila ruhi. Terus wong matimu ya gak no panganan sing akeh nek wong Islam. Ning aja gele kuburane ning panganan dhewe sak kancamu supaya dadi sedekah. Mula terus akhirnya nyadran serodo nyadran klebon istilah sedekah. Akhirnya diganti istilah sedekahan ngeten iki kan. Nah seberhubung sing disedekahi wis mati ning jero bumi ana istilah sedekah bumi. Nah basa haluse mertidu dusun. Lah nek wis bar napak tilas kabeh munggah Jabal Rahmah sisuke mblehke kewan, boleh sapi, boleh unta, boleh wedhus. Nah sampean iki nek bar merti dusun pas ngene iki boleh napa? Lho ya ora entuk ora boleh apa-apa anak putu medhit yo ngene. Kudune Mbah Buyute niku ya dikirimi sapi. Dadi nek ngeten iki ana sapine ndase ngeten pun mateng. Nggih tambah apik sedekahe. Mula tiyang biyen niku sebab anak putu ndek kewajiban sedekah, mula biyen tanggapne wayang. Mboten kok sing mati njaluk wayang ngono mboten. Cuman biyen wayang niku saged nekakne tiyang kathah, akhire sedekahe tambah kathah. Wong nek ana wayang ana sing dodol tahu, ana sing dodol sego, ana sing dodol sate. Akhirnya sing dodol sate ya melok seneng satene payu, sesuk digawa mulih anake iso bayar SPP. Ngoten niku mulane kadang ana sing ngundang selawatan, akhirnya kabeh do teko ngundang kiai, ana sing ngundang dangdutan. Ngoten iki sami mawon tak jarene. Cuma nek dangdutan ya awan ben ra tawuran ngoten. Kok kabeh melu seneng ana sing nyambut gawe apa ning dodol sego, ana sing dodol napa. Nggih slumrahe menungso kaya ngoten niku, masih wong dangdutan niku ya anake mondok. Lah nggih lah nek ra tau sampeyan undang terus anake iku wis sangu nganggo sangu apa? Ya padha ae Mas sing wayang iku sing nayakane ya di anak sekolah, di bojo ya pengin tuku wedak. Lah nek ra tau sampeyan undang lah terus wedake kondi. Akhirnya singone sampai anti ketok bengi. Lah sing ngeten iki bocah-bocah iki mulai sampean sangone kene sing di bojo iso tuku wedak, nek sing di anak isuk nang Indomaret. Kabeh melu senenge wong niku dadi sedekah sebab idkhalus surur sedekah. Lu ngono mek ngono tok lho asline niku. Cuman kadang nalare awak dhewe sakniki niku pun mboten patek paham. Dadi akhirnya sing nyadran beda kali khol. Sami mawon mung basa Arab karo basa Jawa. Ya wis padha basa Arabe iku baitun, basa Jawane omah. Kadang kita peralihan bahasa mawon mboten patek paham. Lah kenapa? Ya karena kita ini kan wong Islam. Tapi manggon ning Temanggung. Nah Temanggung niku wis ana sadurunge Islam teko, aja dikira lho ya. Islam teko Temanggung kotong ngono mboten. Oh sadurunge Islam teko Temanggung isine munyuk nggih mboten. Ini kadang peralihan bahasa kaya ngoten niku mun paham. Lho Islam mlebu mriki niku lah tahun 1400. Kanjeng Nabi lahir mawon tahun 571. Tahun 600 niku Kedu sakiwa tengene pun dadi kota metropolitan. Cikal bakal berdirinya kerajaan Mataram sudah berdiri. Tahun 500 ini Jawa Tengah bagian lor pun duwe kerajaan Kalingga. Jawa Barat niku pun duwe kerajaan Tarumanegara tahun 400. 450 teng apa kidul kulon ngono nggih Ciamis wonten kerajaan Galuh.
350 teng daerah kulon pun enten kerajaan Saluponegoro. Tahun 600 berdiri kerajaan Mataram. Jadi zaman ojo bayang, makanya kadang peralihan bahasa niku dek tiyang mboten nalar, didik kabeh musyrik, kabeh kafir ngoten niku, nggih mboten oleh ngoten niku. Niku senes kiai NU. Ben di kiai liyane wae. Apa-apa haram, apa-apa dosa. Lho nggih lha kaya sakniki ngeten iki selawatan ngeten iki. Wong Jawa napa kok seneng selawatan dilagokno? Ana selawatan ana lagune ya seneng, ana dangdutan ana lagune ya seneng. Tapi nek ora ana lagune ya ora seneng kaya rap ngono kae. Pagi-pagi saya ke pasar. Sapa iwake ngono ya ora seneng ora ana lagune. Nama musik ana musike ora ana lagune. Lho kene iki ya kabeh seneng wong Islam rung teko kene wong Jawa wis seneng nyanyi. Lah buktine napa lho gamelan niku pun duwe kok. Gamelan itu alat musiknya wong Jawa terbuat dari logam. Wong Arab niku terbang kayu kulit. Wong gampang lah mek kayu ngethok kulit karek nemplekno. Gitar niku Eropa. Gitar ini kayu dibolongi ketemplek Itali ngono wis ngono. Lha wong Jawa itu duwe musik gamelan kok. Terbuat dari logam. Artinya bangsa yang bisa membuat alat musik dari logam adalah bangsa yang ahli dalam ilmu metalurgi dan ilmu pertambangan. Lah mulane sampai saat ini wong Jawa niku nek muni nyanyi niku seneng wong penyakit biyen ya opine nyanyi. Ana mentok kluyur-kluyur ya dinyanyekno. Tok mentok tak kandhani wong mentok kok dikandhani. Ngeten niki ya ana lintang ya nyanyi. Ya ning tawang ana lintang cahayu. Jawa niku hobine nyanyi, weruh pipa niku nyanyi kok. Nah tutuk nganggo pipa ledeng ya. Ora wong ayu gawa selendang ngono ya. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Nyanyi. Wong Jawa niku apa lak dinyanyekno? Semut ireng ya nyanyi, semut ireng anak-anak kebobong kang nyanyi. Apa sih ngerti nyanyi? Wong bojo minggat wae nyanyi nih wong Jawa. Dang Bali Sri lu nyanyi. Lu ngantos ana nyanyian sing ora patek pantes sing nyanyian silit iku ya ana ning Jawa. Lu asli niku demo silit kudi kenayo kendang cepot. Itu sudah ada semenjak Islam sebelum datang. Jadi mulane wong kadang kita kadang nggak pernah mengkaji dan menggali bahwa dipikir kotong temanggung lu Islam teko munyuk tok ngono nggih mboten. Pemene lawang pingit iku. Pingit lawang. Lha asline lawang demit ngene. Ya sampun menungsane ponono. Mulane Kanjeng Nabi niku disebut rahmatal lil alamin. Soale donyane Nabi dadi nabi niku donyane wis penuh. Nek Nabi Adam dadi nabi ngono donyane gek loro tok. Nabi Adam kali Siti Hawa, maka masalah yang ada adalah masalah laki-laki perempuan ya royokan bojo nek wong panjenengan donyane gek iku. Yo gek loro. Kemudian Nabi apa Siti Hawa itu cemburuan. Nabi Adam ini medal ora mulai-mulai ngono mulai diomeli. Kok nggak pulang-pulang? Di luar sama siapa? Ya Allah, Dek, donya gek loro tok lho kok takon. Mulane saiki nek ana wong wedok senengane nginterogasi wis ngono niku manyenekit biyen. Enggak termasuk wong wedok anggere takoni makan apa, Dek? Terserah. Ini wong wedok ora tau nangeki kepastian. Angger dijak mangan makan apa ya? Mak apa Dik? Terserah. Tapi itu kono soto nesu. Kok soto? Lah jare mau terserah. Soalnya wong wedok ya trauma. Lho peralihane wong wedok karo wong lanang pindah ning donya iku gara-gara wong wedok salah milih makanan to kuwi. Lho wong wedok salah milih panganan jenenge buah khuldi. Iku bojone diusir kok swarga. Mulane sampai saiki wong wedok anggere weruh panganan mesti kon milih mo. Kapok wisan. Salah milih panganan bojone diusir kok swarga.
Niku dari Nabi Adam zamannya ya kayak gitu. Bisa ngadepi dinosaurus ngoten niku Nabi Adam. Terus Nabi Adam kepethuk dinosaurus ya ora wedi. Dinosaurus 20 meter. Nabi Adam iku 20 meter sapa? Sak dengkul ngeten iki dinosaurus sing musuh Nabi Adam. Wong 20 dira. Lah sak dira niku sak menene wong Arab sak meter tapi 20 dira. Mulane ya sampeyan rasa bayangno kathoke sak pira lho. Gedhe Nabi Adam niku. Wong biyen niku ageng-ageng, terakhir niku teng zaman Nabi Musa dinteki kali Nabi Musa. Soale suwe-suwe mutasi genetik wong gedhe niku mangan wong. Sing cilik-cilik niku dipangan. Makane sampeyan nek ning dongeng ana cerita raksasa, buta. Biyen niku jen ana wong jenis kaya ngoten niku. Ning ngentek-ngenteki panganan, akhirnya mati. Lah saiki wong 20 meter kira-kira mangan sekintal lah ya ora cukup lho. Nah, sampean kan sepiring wis rampung wong cilik-cilik kayak ngeten iki. Nah, orang-orang besar. Zaman Nabi Idris niku lagi sak kampung, urung akeh. Mungkin mriki ngene wonge. Zaman Nabi Nuh menungso ya lagi sak pira. Terus urung patek pinter to menungso, sing paling pinter mek Nabi Nuh. Mulane kena banjir ngono mati. Wong sing iso nggih kapal gek siji. Saiki kena banjir ngono ya selamat kabeh wong pinter nggih kapal kabeh wong pabrik kapal sakmono akeh. Lha menungsa niku kan berkembang, nggih. Zaman Nabi Ibrahim niku lagi sak negara, cokot nyamuke mati. Lha saiki ngono ya rada tahan karo nyamuk wong ana autan, ana cap kingkong, ana pengasapan sebul. Lho itu rada awet wong saya. Zaman Nabi Isa niku nggih, lepra niku protol mati. Saiki wong lepra niku disuntik ping 3 wis garing. Lho menungso niki lak terus berkembang. Nah 571 Nabi lahir menungso wis sak donya wis pinter-pinter kabeh. Nggih, mangane menungso niki donya sak isine wis karo menungso. Ana sampean aja kaget menungso niku perkembangannya ora umum, cepete pintere. Sampean biyen lho padha sak umur kula to sampean sing tuwa-tuwa ngene iki. Pengen weruh Afrika biyen dadak ngenteni flora dan fauna. Dinteni sedina iki sing metune Harmoko. Nek ora Murdiono. Lah saiki lho sampean pengen weruh donya model apa iku lak ning kene iki ana. Tengu Afrika ngono kaya metu. Padahal baru 30 tahun yang lalu lho niku. Kita sampean iseng bokong India ngono ya metu ning kene nih. Apa sing ning kene iki ra eneng saiki? Kula mbiyen niku urung ana iki pegel kula ngeterno bojo kula blonjo niku. Oh, sok blonjo kacek 1000 pindah toko. Wah, aku pegel kula. Ya Allah, Dik, gak imbang karo kesel ganti parkiran. Ya wis jare niku. Ya Allah, malah padu belani bakule timbangane awak dhewe. Saiki gara-gara iki wis enak ora tau ngeterno online. Sepenting rekeningnya ono isine ngono wis beres wae. Lah ngene kan donya sakniki ngoten. Donya niku perkembangannya cepet to. Saiki sampean wis isih rono wartel ngono. Wartel ngono, warung Telkom ngono. Ora eneng saiki. Wong turu iku iso karo telepon karo video call kok. Mano dukun iki pensiun. Lha coba biyen anak ora gelem dinikahno ngono, golek dukun, golek kiai kon nyuwuk. Saiki dukun kiai ahli suwuk cintai ra payu saiki. Karena cinta tumbuh bersama Avanza. Dia bener no. Saya setuju dengan perempuan yang seperti itu, rasional no. Antara ini melaku karo Avanza, ya milih Avanza. Wedok bodoh ae milih sing melaku. Dek, kamu lebih cantik alami. Hele padune wong lanang ra iso nukokno wedak. Nggih mboten? Lha donya niku cepet. Cepete ora umum. Saiki mbiyen awak dhewe nek mlaku-mlaku ning Temanggung ngono ene wong dodol koran ning perapatan. Saiki kira eneng. TV ilang.
Padahal biyen sampai direwangi nyetrumno aki bengi-bengi ngoten niku. Sing ilang saniki aneka karya sapari ora enek. Niki dereng 40 tahun lho, sampean bayang menungso itu betapa perubahannya cepete ora umum. Mulane sampean aja mbayangno Nabi Muhammad iku nabi sing lahir di zaman akhir sing umate niku ya Allah macem-macem. Ono sing Indonesia pesek-pesek, ono sing Afrika ireng gosong kaya kopi, ono sing Cina tembem-tembem sipit-sipit. Lah nek umate Nabi Nur gek modele gek loro gede dhuwur gagak ngono, gelut tonyo-tonyonan ngono mesti ya wit-wit ambruk kabeh. Lah zaman Nabi Muhammad wis menungsone wis beda-beda, cilik-cilik, ono yang tembem-tembem, ono sing isih gede dhuwur rambutnya abang. Kita sing manggon ning Eropa yo gede dhuwur rambutnya abang, manggon ning Cina tembem-tembem sipit-sipit kriyip-kriyip ngeten iki. Manggon ning Afrika ireng gosong kaya kopi. Sing manggon Temanggung pring surat ya. Cilik pesek-pesek ngono. Tapi aku timbangane kon milih wong Londo, aku milih wong kene, teman. Wah. Iya, pesek-pesek titik ambekane awet. Nggih. Kula nu jejer Londo mbok udan niku krentek ora. Lah sedang kulite bintik-bintik kaya kulite tekek ngono ya kepripun. Nggih. Sering ngete ambune apek parfum tok ngono. Nggih. Kula napa meneh sing delok model Timur Tengah ngono wis rame blas ngono. Ngilu ngene bolongane ngompo. Kaya sak sapi ngono bolongane ngono mekro ngono. Gilane. Aku ora mbayangno tak ambung ra tutuk-tutuk ngono kecathok ngono. Iso motoku keculek. Gitu. Lha ya wong Nabi Muhammad lahir tentunya wis penuh. Nemlakno sampean aja mbayangno. Nabi Muhammad iku 571 kudu mimpin donya sing isine wis kaya ngene. Sampean lho iso mbayangno to, uripe sampean kan rata-rata lagi umur 50. Perkembangane lho wis kaya ngono. Dadi menungso iku ora statis, sing statis iku wedhus. Wedhus iki biyen ya wis embek ngono iku. Angger dikeki mangan wis meneng kok nek gedene pasrahno bakul sate rampung wis iki biyen wis ngono iku. Entek-entekane pitik ya wis ngono iku, angger waya ana wong digawe dibelek ket biyen ngono iku. Pemene entek-entekane laron angger wis bar mabur lari protol rampung. Entek-entekane sapi ya wis ngono iku, tapi nek menungso lak berkembang ngono. Kula niku lho sik mbayangno tahun-tahun 80-an 90-an ya Allah, kangen itu indah. Ya rindu itu kan indah. Nang pasar ngoten niku nggih mados kertas warnane pink, ambune mawar, ojo keliru ambu melati, ambu gendruwo, mereke Harvest ngoten niku kan kita terus dilek tinta pulpen warnane biru, ojo sing abang putus ngono gitu. Terus tuku buku neng toko buku cara menulis surat cinta karena kita biasa ngoten niku lho. Jadi indah ngoten niku lho, kangen niku indah. Cah saiki kangen niku wis ora indah belas. Biyen ngempet to kangen niku dadak nulis nyocokno untukmu kekasihku. Aku malam hari ini merindukanmu, serindu-rindunya. Tapi kenapa saat aku merindukanmu malah terdengar lagu Isabella? Itu kan lagu tentang putus ngoten niku. Biyen niku ngoten niku. Dan semakin aku merindukan wajahmu yang hadir malah wajah bapakmu. Mesti ra disetujoni wong biyen niku ora ono langsung monggo nak mbok kobal. Biyen mesti masalah pertama itu dari orang tua. Gitu. Mulane lagu hambatan cinta dan orang tua wah sing tidak disetujui orang tuamu. Malam hari ini aku masih bisa mencium bau tubuhmu. Karena sebelum kau pergi kau sempat sentuh ujung hidungku. Tahu nggak sayangku? Sejak itu aku nggak mandi selama seminggu. Aku khawatir bau tubuhmu hilang dari ujung hidungku. Gak wudu loh. Jadi aku sholatnya pakai tayamum.
dawa biyen. Sik ngalami lho. Ora penting ditulis ngono biyen. Karo miring-miring ini karo miring-miring ya Allah. Gitu diare ngene. Kekasihku, memang aku harus merindukanmu karena menempuh jalan ilmu adalah jalan masa depan aku dan anak-anak kita nanti. Aku rela walaupun harus berpisah agak lama, tapi aku hanya nggak rela dan aku menginginkan satu hal, kalau kau diminta menikah selain aku, kau harus jawab tidak. Boleh. Kekasihku, kekasihku, malam hari ini aku pun tahu kau merindukanku. Karena kata rembulan kau dan aku sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Oh, dariku yang mencintaimu dengan setulus hati. Cendrawasih burung irian, terima kasih cukup sekian. 4 kali 4 16. Sempat tidak sempat Arab dibalas ya Allah, terus baru golek perangko ki ditilat templek no. Lho ngono ngerti-ngerti ilang lho sakniki. Perangko ra eneng lho. Wong kangen iki karek njeklok handphone terus. Ngono deh saiki. Tulisane ya ora dawa meng mah ngono lho. Jadi donya niku cepete ora umum lho nggih. Ya Allah, ora menangi niki, ora menangi sampean. Karena terlalu menangi, ora ono sampean ku terima suratmu saat itu dan ku kembalikan lagi. Ana lagu ngono. Pak Pos, ora ora wis lho. Iku lagi wingi ngerti sekolah parpostel ilang. Pak Pos sing nganggo motor win dikit-dikit ora enek lho. Baru 20 tahun lalu berharga sekali yang namanya Pak Pos. Ngerti hilang. Ora enek lho, wong iki nanti kan. Pol tutup. Mesin ketik hilang. Lho. Iki dilungkas entenono iku mall lah ilang. Gara-gara napa? Wong tuku niku online. Bocah saniki kongkon tuku rokok, ora budal malah meneng tok. Kon tuku malah lungguh online, Pak. Seperti ini, biar nek di anak ayu itu kan pede tuh, anggar wong ngapel cegat ngarepe omah. Siapa kamu? Anak sapa? Saiki dicegat ngarep omah. Bapakmu ndi ning ngarep omah? Jarno ae ngono ya wis ben. Deng, jadi dunia itu berkembang. Sampai elek apik niku ora patek cetha sakniki. Dlesep-dlesep ning ana. Lah saiki ra perlu lu ngono ning jero handphone eneng kok. Sing luwe pol. Lah sakniki coba, riyen niku tiyang dablek niku konangan. Nek pengen judi, ku dadak goleki lapak judi kluthuk. Daerah kene lah daerah kluthuk tuh mbiyen. Nggih mboten? Ya saiki wis ora payu kluthuk ning kene, ning ngeslot. Nggih mboten? Lho ora ketok. Pengajian ngeten iki. Kewayane pengajian kedune miring ngene, melipit semprotan minyak wangi tapi nggak gue handphone karo ngeslot. Nomere piro Kang? Sakniki niku ya Allah donya niku wis mesti. Biyen niku nek metu niku boros, saiki ning jero kamar niku tambah boros. Kuota mlaku, maksiat yo tambah jalan ta welok kene. Lembian wong nakal-nakal niku lek ana nang nggon komplek endi ngono. Saiki COD. Dadi kiai-kiai kudu ngerti kudu saiki. Aja ngasih lho. Kiai kudu ngerti perasaane kiai. Masyaallah, alhamdulillah saiki meneng kabeh, anteng kabeh ning omah. COD kok piye? Kiai nek ora ngerti medsos ngeblae saiki. Bujuki kira-kira. Lho, biyen ning pring surat ngono nek mudik lebaran ngenteni ning pinggir dalan sapa ngerti ana wong kesasar. Yuk medun takon, ini kalau apa pingit lawang pundi nggih Pak? Dilala wong teko Jakarta roke semene. Alhamdulillah ngono. Baru ndelok. Saiki ra ana wong medun, wong Sherlock.
Donya niki cepete mboten umum. Sampai naminipun jin. Niku sakniki niku kathah sing pensiun. Lho jin sing zaman Nabi Sulaiman untuk bikin bangunan sing bagian angkat-angkat niku jin. Sakniki keren bulldozer wis ora payu. Jin-jin sing model ngono ku pensiun. Jin sing bagian ngangkat abot kalah kali bulldozer. Jin sing bagian melayu kalah karo pertamak mobil. Bagian mabur kak saipi angin kalah kalian pesawat. Kula niku nek ulan sura biyen niku kathah santri-santri Banser ngene teko teng omah. Gus, nyuwun suwuk Gus. Kersane wong tempiling semaput. Iki rumah sakit, iki kuburan. Tahun wingi kok ra eneng sing moro aku. Apa aku iki wis ora sekti ya kula ya ngoten. Tak tak lho kowe iki Jong, wis gak tau moro saiki wis ra tau njaluk su. Mboten Yai, medeni. Lah medeni piye? Ilmune jenengan garai kere. Lho kok iso? Nah, sakniki nempiling wong niku swidak juta jare. Lepok di visum ngoten niku. Iku sampean bayangno perkembangan manusia seperti itu. Iku lagi sing sampean alami loh ya. Lah terus kira-kira perkembangan ke zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad yang melewati fase ratusan ribu tahun. Iku lah perkembangannya gak ya wis ra umum. Wong donya niku sing jenengane pok-pokane donya iku kan ya menungso. Lah menungso berkembang, nabi niku kangge menungso. Mula laqad ja'akum rasulun min anfusikum saka bangsamu. Lah menungso niku apa to ning donya iki sing ora iso dikiyak-kiyuk karo menungso niku apa? Tani jajal. Sing ora iso ring ora takluk karo menungso ning donya iki apa? Gajah niku lho sak pira gedene. Kena dirijine menungso kongkon mantuk-mantuk niku. Lho gunung niku nek ditunggoni macan ya mono yamene kan sewu to. Ketekan menungso gundul to kadene. Bar pokoknya wis kena menungso. Apa sing entek lho. Sampai malaikat iki protes, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Napa jenengan ajeng damel sing senengane ngerusak dan menumpahkan darah. Menungso nek ora ngrusak ya ora iso urip kok. Lah pengen gawe omah kayu ora ngrusak alas, kok endi? Pengen gawe omah watu nek ora ngrusak gunung teko ndi bahane. Wong pengen gawe anak pengen ngrusak anake wong. Lho jen menungso niku konsepnya menjadi ngrusak. Iki lho pengen ge lapangan ning ngrusak omahe tikus. Semua ngrusak lho nggih. Dan menumpahkan darah. Wedhus sing dipangan macan iki setahun paling piro. Tapi wedhus sing dipangan menungso saulan wae piro hitungan. Pitik sing dientekno menungso bendina iku piro? Berapa darah ayam tumpah, berapa darah kambing tumpah. Sampai kadang wis ra ono pitik, ra ono wedhus, garangan ya dipangan. Lha gitu. Lan kadang kula mbayangno cen dadi kiai nang Indonesia iku ya ora gampang. Soalnya tambah dinamikane tambah akeh. Dadi kiai ning Arab niku ket biyen nek bakas kewan ya mek loro sing paling utama niku unta kali wedhus. Tekan mriki ana bakasan trenggiling. Tekek. Lho, clurut. Undur-undur. Teng mriko niku lek bakas buah niku ket biyen ya mek loro, mek telu lah paling kurma, delima, jeruk ngono ki. Tekan mriki ana kesemek, ana duren, ana jengkol, ana pete, ana ciplukan, sawu, klengkeng. Lho demit Arab niku ket biyen sampe saniki ya mek loro, mek syaiton karo jin. Isiku iblis lah tambah. Teng mriki niku tambah, mriki niku kathah ana wewe gombel. Genderuwo, jerangkong, mak lampir, grandong. Suster ngesot. Apa gundul pringis. Jadi mulane alam ini dinamikanya luar biasa. Nah, menungso wis to.
Nek bakas menungso kan gak ono enteke, karena rajane donya iki menungso. Mulane karo Gusti Allah niku akhire donya niki dipasrahno menungso ben rejo. Donya kok dipasrahno malaikat itu kan ya sepi. Ya ora ono dangdutan barang nih malaikat. Ora ono kok reok ngono ki ra eneng, apa meneh kok sound system wong kawinan ra eneng. Ya son horeg ya ora eneng. Pasrahno iblis ngono ya serem donyane. Ngono ora ono barange ono suarane. Berhubung dipasrahno menungso ya rejo donyane. Ya Allah, sirahe menungso niku lho ngrejakno donya. Lahirlah pabrik jilbab, pabrik peci. Rambute iki nglairno pabrik sampo. Sing mereke sak tek ndayak niku akeh. Ana napa? Sunslik ono, Emeron. Perang kayak durung semir, durung gunting. Lho ngono, begitu ndelok Tumo pabrik peditok. Iku triliunan lho asete niku, dunia bergerak diwangkut lewat pring surat wer gawe dalan akhirnya.